kudrate Gusti Allah panjenengan iku dadi bojo kula. Panjenengan njaluk mas kawin apa? Aku. Aku pengen mas kawin 30 gram emas. 30 gram emas. Terus mobil Hyundai Palisade. Oh wow. Terus Oke, menten. aneh tanah 1 hektar. Apa? 1 hektar. Oh tak kira lemah sak-sak. Lemah sak hektar. Kuwi emas 30 gram mobil Hyundai. Karo Tanah 1 hektar. tanah sak hektar. Saiki nek Ayu Pika. Lupakan calonmu, lupakan lain sebagainya. Upama dadi bojoku, sampean njaluk mas kawin apa? Kula. Nggih. Nek kula nggih sakleh maringi Mas Akbar mawon. Lah jadi kalau Mbak Renjel itu adalah nek Mbak Renjel itu tipe setia. Aku setia. Nggih, mergo njaluk sing apik iki